Rahayu, Rahayu, Rahayu. Anjray kang puspitara kasilire samirana sekar kadung kunggaskan danyo mawe raras renane Dio AMT Indonesia. Yo, come on. Sawiko Prowadya Tanjung Nengge Sang Waro Anuraga Muda kang ngeluri luring budaya seni warok mugi anjayeng kawana AMT Amurwani. So. Sawiko Prowadya Tanjung Nengge Sang Waro Anuraga Muda angeluri luring budaya seni warok mugi anjayeng bawana AMT Amurwani.
prapta sajroning ning sasana waro kang gondang kasusra anu raga muda samektoe gawe winantu ing Sukoba Purwo Madya Tuen wasana nuwun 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 kapurakan ganti ngagungaken ngluhuraken asmanipun dat suci ingkang dadya kapitadosan kita sami nuninggitan nulian Gusti ingkang hamurba amasesa gumelaring jagat padang Renambaran sedya Tomo kula Gondra Agung AMT Indonesia kastu nderek ngaturaken sesanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Basuki sih wilasaning Gusti ingkang akarya luga ingkang kaparang tumandha kajiwa kasarira katur sang yanging sutresna budaya tuwin lumeber warating sawigung dumadi kunjuk katur duwing sagunging para pemudhan sepuh bini sebetah kasibat ingkang tuhanggung gegulan geling cipta pambudi dharma ingkang tuh kinabeten sang yaning sutresna budaya ingkang tuh maha mekber budi dharma manggalaning praja satriya negari sarjana sujananing budi para pinter wah para dwija ingkang tuh keparang kinarya song-song agungipun tuwin tepa paling sagunging para kawula dasih kaswasih pinangkung kunjuk katur dhateng Barya Agung ingkang tuh ginawatan inggih Bapak Priyanto adalah Ibu Rawat ingkang nggih kepareng mijil saking tlatah Tambak Sari wewengkon Sanggrahan Kranggan Temanggung ingkang tuhu winantu ing Sukabagya mulya pra prikanca kadang seniman Sriwati ingkang tuhu marsudi martawaning budaya turis
Lamun to sadèrèngipun kepareng ndek ngaturaken mangastung para mujang para manung para ingkang Purbabwana Pangeran Purbadat ya Gusti Allah. Awit babaring daya pangriba ingkang sampun kepareng jinandhi cih mong wonten ing titi kaludhangan dalu ingkang kepaing kabagyan kamulyan tumuju wonten ing rikang ginaib sira kang jenangka warsa kang sanyata sageta kempal manunggal ambabar bingar anggratus kanthi widada nirbaya nir ing sakara-kara kepareng kinaos sambating raga Sulesari Wasang Pro Prikonco AMT Indonesia sepisan ndek ngaturaken sewu agunging panuwun kunjuk katur dhumateng Bapak Riyanto dalah Ibu Ruwat ingkang sampun kepareng kasdeni bali kawula sakanca kinen nderek amyak sepining swasana atur pangelumarangan beksa nun inggih Warok Anuraga Muda anggenipun kepareng nampikan nugrahan jati saking Gusti ingkang urbeng sagung dumadi ing sageta kepareng nindakaken saperanganing darmaning ngasepuh nenggih mahargya siwi keng putra dalah keng putri ingkang pun kepareng kekasih pun Bagus Pratu Adi Muhammad Sabat ingkang sampun kepareng hamenggo sawijining kenya dalah wanita ingkang dadya gegandhel penggalih ingkang kasdusut diamestanipun Dia Ayu Mela Agustiana S putri pribadi sang Bapak Amin Yusuf sekalian Ibu Siti Khotifah ingkang griya kepareng mijil saking Dawan Wetan tlatah Kedung Banteng Kabupaten Banyumas Gunging panuwun sampun kepareng kabadya kanthi sangkal edi dalah penituk sedaya hamung handayani hamimbuhi suka birak-bereng kula sakanca kadya kajugeran ugi sari kablebek sega maradu lamun tansah saged mayakaken punapa ingkang dados dharma bakti keluarga agung Bapak Riyanto sekalian Ibu Ruwat mugi cumadung asung pandonga pamuji mugi keluarga agung Bapak Riyanto dan Ibu Ruwat anggenipun nampikan nugrahan sageta kepareng mangun bebisanan wah kepareng ngimah-imakang putra sageta lestantun langgeng datan wonten rubeda kalis ing sambikala satuhu tansah gampil gangsar anggenipun hangupadi pangupa jiwa pikantuk rejeki ingkang berkah barokah widunya wal akhirat ugi sadèrèngipun ngaturaken gunging pangasma mbok bilih marak sowan kawula sakanca namun tok adamel kunjiping swasana ingkang baing kaindahan swasana ingkang baing katentreman tuk lenggana datan wonten jalma ingkang jangkep wonten ing Arcapada ingkang mrikas dumedah tangguling samudra pangasama titik swasana ingkang sampun sakwetawis wanci ingkang sampun kepareng samekta ing gati sawega ing diri saking Pro Prikonco AMT Indonesia ya karang hamur wagani lamun to sadèrèngipun kepareng dek ngaturaken sura dira jaya ningrat mugi lebur dening pangastuti AMT Indonesia. Desa budaya kang kondang kaluka dadya sarana lestari budaya ada tradisi tansah dipepetri yakti cinangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit gegono seni
seni kang indah irasa wirama lenggut bawani aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumagot sangko tumandang karya sajuru-juru papan tinata tansah jaga warisan kebudayaan desa budaya Gondang Kaloka hi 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 desa budaya kang Gondang Kaloka dadya sarana lestari budaya adat tradisi tansah dipepetri yen dijinangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit kekono seni kang indah wirasa wirama lenggut bawani aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumagot sangko tumandang karya sajuru-juru papan tinata amun jaga warisan kebudayaan desa budaya Gondang Kaloka. Yang jagat karon siratanmu sono sirawu laut so bumi ajeng asih suwuk Rebata Pitana suwuk wedening sirna arep swasana tentem bata angesti pitana luhure kang kawasa sirna sagumbih memala kang pahanane jagadaya pamungka kita tansah angesti luhure kang kawasa kekidungan ingkang kaparengaken
regenge sakjroning sasana bebasan sampirana tatan obah rontonan tatan tinon saking Mandrawa sang kyai ingkang Gyawareng Prapta maranitesaken umadining adicara upacara adat widi widana tangkret amamuja hanyadong pangasta gati ugi sareja purwa madya usana widodo nirbaya nirsakara para gandane kang sekar gadung tuwin kembang-kembang manor kang semu karo winmor lir oyot-oyotan ati kusuma mangambar-ambar lir kuku sing dupa kanggo melu kelun-kelun warna mega hamimba Bathara Parambara asung pamuja sesaji Srumawayut Sang Hyang Cindra guna rupa mangeses kadi angin pangsipal keprapat selo-selo kaplosat sato lumya mangungsi kagyat kagutho kang jaga-jaga bumi
So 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 so. I'm the Indonesia. Hey hey. Prato sajroning sasana yuda. Hey. Hey. Satya muda tinon kantong gagah. Regagah. Kadya tugu Sinukarta. So. Hey. Go. Wah, Prato angatasi karya. Terus sekali sekali beto, dina beng-beng, oh bayane mariko. Wangkang sang Wara Kuswa Makuruga Kumewang Gagatori Swara tatap gomoro moro pandring turangga Bendeperi sauran mangungkung Pracina mangkating prang Gumbira tyasing sang jure Prapta sajroning sasana yuda sawijining warok kang katon kondang kasusa saindenging Nusantara ya kepareng uratun sejarahing Prawa ya kepareng uga tansah kegonga ing kabudayan kang adiluhung remba ketulik ing manca tulis alit ing sambikala sang Anuraga muda budaya Samandiman Kacang ingkang pupus Singoparong alas ruban Uyai Berangisang Soyo Rabi Uyai sarwa ireng sandalane so go hi ha ho hi ha hi ho yo Pak kita Lomak sono saking sasana yuda Sang Anuraga muda kita mandang ing gawe Hey ha hey so hey ha hey hey so hey yo
Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung. Oh saparan katuluwukir moyak mai saking tiasing baliwur. Oh warok kang kondang kaopo tatan egungake rasa adigang adigung adiguna wong kang adigang adigung adiguna bakale sirna jawa-jawa budaya tumandang gawe pancak barisi katon satototi nikah maju sang Anuraka Buddha lan mriki sak pecahin tandha tumandang ing karya yo warok kang diya kaparang ulas turun sejareng gunging para warok ingkang sampun kaparang kawentar kasusra nenggih sang Anuraka Buddha Tinon Cirandra dasar gagah mideksa lamun to bergagah kadya tugu Sirakarta rawusa katon sakepal sisih netra mbrak kadya bagas karsa kembaran angasta iket ingkang awarna ulung sanjatanira kampuh poleng inggih sanjatanira ingkang awarna jenan ayo budaya yo hey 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 so hey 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 oh hey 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 oh boy oh ji oh ji oh ji oh so yo hey so so
hi ho hop ya rawi rantas malang putung kang dadya semboyane kira tansah sabelo mang barang bener eling jo becik ketitik ala bakale ketara budal jo as Ibra, regana wang liya sang anu tindak iwo tansah angrep bawa Ridu mawur mangawur murahan tengarane ngajurit kong maguru kongso tetep kadya putulo por pandrihing turangga esti rekata Tojo layu sepit sang Anuraga muda tumandang ing gawe katon magita-gita cocok budal jo Sinluk semaya winaya ingat sopi so
tonging seserepan kebaing samu kawis tan kendang anginipun aku bakti kawruh so hey ha hey so hey ha hey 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 so sujud ning pangeran sandang pangan iku amung gaduhan derajat pangkat sampiran pondok amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan so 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 yo eling co rukun agawe santoso cerah agawe bubrah semboyan sang Anuraga muda mugia tansah sembada kang jinangka ayo budal co yo los AMT so AMT so AMT so AMT so ho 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 tansah kabitung kebaik kadonyan hei so so Pacak warising sang Anuraga muda sang cedak sang saya angalila sang sedang sang saya kebaing pangaribawa hei ha hei so ha hei so ha hei so ha maju negara sang Anuraga muda yo
Sawusya kepareng dinon saking Mandrawa. Sang Anuruga muda giya kepareng samagta semeni sawetara. Piyadelenging netra dina ana teja kang liuran angengga sajroning sasana. Tanuhan tejanipun sang warok genya ingkang gigawareng lumaksana tumuju wonten ing sasana yuda. Bodaring sang Anuruga kenya tinon kadya Aragata kemuruh panyayah ombak ing samudra. Caca Buddhaja Indonesia. Yo. So so. Hi ha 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 hi. So so. Sajroning kalih coy so he he ha ha so hey so hey so oh kandas luas marang ati Pipi nyong duren sajure Tinon lumaksana alanan sung pratandha yen to kepareng pun sang Anuruga kenya tansah panengalake mangsa pangatipun widodo kenya angatasi kamya purma tumrap ing busana. So, aha.
oleh kadya tejo kang mancara kadya golap ing kartika kang asale ing pernah tejaning sang Anuraga Genya Hoi agar Busana kang sarupa lalu pinaredes salirwa ingkang pating paton pating kabehane kadya sreng wedi angga sasa kang lumaku ing wanci dalu Pinontan yakti mujudake sesuk he ha ha hey ho AMD hey ha hey AMD just hey ha hey AMD just AMD just hey so hey he ha ha Dono semula gilar gilalena kencana pinaban netra balak paribawan tresno krana ngluwe karna sedeng so ha ha di Indonesia hoi so hut ho ha ha tut muntat ing Wirudya kaperang jumudul tumuju wonten sasana yuda bodaling wadya bala Anuraga Genya oleh kadya Mahesa Durga Budaya hoi
Yup. AMD Indonesia. Yo yo. Hey. Hey. So. Hey. Maju budal. So. Hoi. Ya. Hoi. Salam sayang jangan sampai hilang, salam rindu jangan sampai berlalu. Salam AMD-nya Indonesia.
tansah nembah kang piniji Waro anuraga muda kondang wadya polo mangku anampi dawuhira tan kendajira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendik idan kabya paripurna sang anuraga muda angentasi kadya karang budal kondur wonten negare lho ombyaing budaling sang anuraga muda gya kadya mahesa durga cocok lagi apa cok? Lagi makarya budal cok wayang Ramayana ing negara Ngalengka raja Ratu Buta Ramana raja gawe geger dolong Dewi Sita Anoman si godhek putih sowan paman Sita dijamuli gunangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi geni iladala Ngalengka diobong Toko pilung wa'au Podo pading belum Umat gede Nongkreng dadi arep Oso buka Tadi gerang hey ho hey so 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 hey ho yo yo hey ah hey ah hop hey hop ah eh ah eh ah eh Tumap kang bala lumanis budaling wadya bala anuraga muda Tino Nasri kegamande saking geng Polowaro Abyor Busanarira Panjasta Asri Tinula Pindha Panjreng Puspita budaling sang anuraga muda Tino Nyaya Mahesa Durga. Ayo budal jo.
adikang adimu adiguna. Saik braya tumandang ing karya. Hoi so yoi hop. Ya Allah, Allah, ya Allah. Ya Allah, Allah, ya Allah. So. Bapak Tono Pangeran Surti Lasono. Bapak Tono Pangeran Surti Lasono. Pangirane paring sandang paring pangan paring welas kawulane. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi sinementeling-teling kalbu pambukaning warana talen saking litrating ayut pindha sumeting semana sumusing rahya jati sang anraga muda budal co hey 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 ha hi ho hi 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 yo so ya. Salam budaya, salam rahayu bersama dengan AMD-nya Indonesia. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banget atas fan-fan dari AMT dari mana Anda berada. Sebelumnya minta maaf banget. Kami cuma menuruti dari permintaan keluarga besar juga panitia bahwasanya malam hari ini memang ini tertuju juga ini paling akhir sampai jam 12. Ini juga sudah melewati batas. Untuk itu dengan segala hormat dan beribu maaf yang tiada terhingga, mungkin sudah membuat rasa kecewa dari fan AMT di mana Anda berada. Ya, terima kasih untuk pasukan cinta damainya AMT Indonesia. Terima kasih.